Depan, gerak. Tegap, gerak. Hormat pada tamu, gerak. Sugeng rawuh para tamu, para mriksa wonten ing mriki, monggo sarengan suka gembira sedaya, monggo sarengan suka wonten ing mriki. Sugeng rawuh. Semua, ada buka, gerak. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil milahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil milahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Allahumma
sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil milahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil milahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil milahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil milahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi Semua urusan barisan. Kobra siswa iki kumpulan tahun 90 madege 18 Agustus diresmekake Mitra Muda jenenge sing kasuwun madheg selawase aja pisan ngesenake Mitra Muda iki jenenge kudu dipertahanake monggo Muda iki kumpulan pemuda anut agama Islam dadi pedoman sejak turun Nabi Muhammad Gusti Rasul Ija Quran panutane umat Islam kewajiban mereka ngati cintai aku proses iki kumpulan tahun 90 madege 18 Agustus diresmekake Mitra Muda jenenge sing tasuwun madheg selawase aja pisan ngesenake Mitra Muda iki jenenge kudu dipertahanake Pemuda iki kumpulan pemuda anut agama Agama Islam jadi pedoman sejak turun Nabi Muhammad Gusti Rasul Kitab Quran panutane umat Islam kewajiban mereka Ayo para kanca mitra muda rupane putih ireng sajan rupa putih ireng mitra muda akeh wong seneng ada bukanan gerak kurang seru kurang kuat Ayo para kanca mitra muda kita manunggalan sebab waktu iki mitra muda tinggal kesenian ada bukanan gerak ngelmu bisa tambah jalaran diuti terus kandang
para kanca mitra muda rupane putih ireng ajan rupa putih ireng mitra muda akeh wong seneng Hadap kanan, gerak. Anake wong tani omahe ning pinggir kali tansah wira-wiri goleki senenge ati anake wong tani omahe ning pinggir kali anake wong Jawa lunga nonton mitra muda aja main moto mundhak kakean dosa anake wong Jawa lunga nonton mitra muda anake wong tani omahe ning pinggir kali tansah wira-wiri goleki senenge ati anake wong tani omahe ning pinggir kali Semua siap, gerak. Ke depan, gerak. Tegak, gerak. Para muslimin padha bungah muji syukur mring Gusti Allah